Cah iku turu cake. Aku mang kaget kok. Kok karo ngono tenan-tenan pas ana apa ta apa. Delok toprak kok kaya ndelok TV. Saking senenge wong payene bengi iki ra kaya biasane ndut. Maine ketoprak iki sore. Lah poke kene ngene. Ambiku kok malah cilik ya. Ya ora malah cilik, wetenge sing saya gedhe iki wah. Kok mau nek nutupi semen ya kan. Mateni wong saiki. Aku lagi sadar, sadar piye. Iki sing tak gawa klambiku tak klambi. Mulane lah aku lah mikir kowe kok. Iye. Pokoke kowe anggar main daerah Pati terus. Mongko ketoprak siswa budaya iki sawal apit besar kan gak tahu prei. Manganem nek ora mbok kendhone utawa mbok kurangi. Kowe mbok dadi wong mbok malah weteng jeblos. Ngomong amat teng tek jeblos. Lah teh ora ku maneh pati BDW karo maning Blora kok. Nek Blora padha-padha masakan sotoe beda nek kene mang dak sore toprak dak. Mangan kaya mau toprak rampung ning dhuwur panggung diri-diri ya soto. Soto nek soto kene karo soto Gunam kan beda. Ya padha. Lah modele ya ngono mau kok. Besokon ngono ku mau. Besokone ana tambahe, ana kule, ana daginge. Ning carane masak kan beda. Nah nek kene soone kan diwedangi banyu umup. Dibanyoni banyune uwep dadi sokone iku lemes. Nah nang gonom iku ora, banyune adem. Aku mangan ning kono kaya lawuh kawat. Ngece lho. Lah iku ngece. Ngece apa? Lah nyatane kaya kawat ya entek patang piring rek. Wong asine ya. Lah jan piye ya deng sing tak susah ora perkara sokone. Perkara apa? Iwake. Lah iwake gene. Nek ning kene ya iwake gede. Yeah. Nek gak kerupuk cilik-cilik. Iya. Gonku beda, Teng. Piye? Kerupuke sing gwedi-gwedi, ombu-ombu. Iwake. Ora sebab e. Sebab e apa? Aku nutupi iwak sing cilik-cilik. Iya. Ya, awake yo. Wah, ini ora duwe isin. Lah padha gegeta wong nek kowe nek ada ana sok apa soto nek godhoke banyu nganggo banyu adem padha banyu panas.
Ya mulane kene iku ya ora sah ngilangi awakmu dhewe. Karena aku nang cetha awak cilik merga sasine sawal. Heeh. Awakku cilik merga sasine sawal. Apa hubungane? Lho iya lah. Ini sajunge sawal kan poso. Eh poso. Iya, berarti awakmu cilik perkara poso. Lho, piyai kene kan donga karo siswa budaya alhamdulillah poso wingine aku gak muka blas. Wih, berarti imanmu kandel. Ora kandel. Bal imanmu percaya karo sing gawe urip, nek percaya ora tau moka. Lah moka peung aku ya gak tau poso. Menungso ngono kok dikek urip. Lah ora tau poso bukan muka aku muka iya apa. Lah ora poso kok mbok amangna mergo awakku cilik. Trae napa? Jenenge ora miturut rukun Islam. Lah nek kowe piye? Poso kudu dilakoni mergo hukume wajib. Lah nek kowe piye? Bojoku sahur aku melok sahur. Berarti wong loro ngono ya rukun ya. Keluargaan rukun harmonis kok bojo sahur aku dibuka melu sahur. Sahur. Terus poso sedina. Bojo poso sedina. Poso. Terus ana andan maghrib payah buka. Bojoku buka. Lah kowe aku dijak emoh. Kowe malah luweh betah kowe. Betah kenapa? Lah nek dijak buka emoh. Jam 4 aku wis mangan. Lele. Iku jenenge ora piye tunggale ora poso iki. Ya nek poso tetep poso, poso ki hukume wajib kanggone wong Islam. Tenang. Wong sembayang ya wajib, poso wajib, munggah gaji bagi yang mampu. Dan kan nek aja kalah. Kalah karo sapa? Karo bapak ingkang ngomong gati bapak Ragil. Ragil. Ya. Iki piyaine sugih, dongakno muga-muga iso ndang sowan kaji Mekah, lho munggah kaji. Ya kaji. Kowe semono uga aja kalah ketoprak siswa gelandengan telung sasi. Telung sasi. Dhuwit kelumpukno, kelumpukno. Go daftar ngulon ning haji. Aku kowe dadi haji. Haji apa? Hajingan. Iku anu aluk nyopet sithik-sithik lah. Ono haji-hajian ku maling goblok. Lah kowe dadi haji dhuwit pira wong saiki? Lah haji, haji ku dhuwit pira? Ya paling orae 35 nek on 35 apa? 35 juta no, mbok anggap 35.000 umbal kol to. Ora mudeng tak ya takon aku. 35 juta. 35 juta. Iku daftare suwi, kowe daftar saiki. Sok ben munggahmu taun 2022. Ya, telung kowe nek ijo urip. Ora daftar lah nek ngono aku. 35 juta. Iya no. Walah aku rek jek suwe lagi dicelengan dhek 250.000. Jek suwe. Lah yo ora trimo suwe asal umur hidup berantuk. Oh celengan 35 juta kok 250.000. Iki ana berita menggembirakan Pak Lek. Apa iku? Lho sing di omah kanthi dongamu sak kanca rombongan ketoprak siswa budaya. Mau sore mbok warak-warakno HP-ne Mbak Sumiati ketemu. Sumiati delem bosok ngono. Rumiati blok goblok. Lah S karo R ya tegak. Ya dhewe S karo R, wong S wanyep R ora kok. Iya bener kowe ya. Lah iya. Iku pak S ombenan, Mas. Iki huruf S iki lho. R S T U kan alfabet kan tegak. Iya. Lah iya, Rumiati. Mbak Rumiati HP-ne alhamdulillah ketemu. Iya jenenge rezeki ya mergo piyaine apik. Lek mergo ketemu ya sing nemok cah kene iki wah. Nah sing nemok kowe ya bablas. Kanthi sapa? Wong wingi nyatane aku nemok amplop jero ana dhuwit ya amplope tak balekno ngono kok. Duwike tak pek ah. Iya, iku lagi amplop ae. Tak amplop. Omongan. Ora nek aku ora, aku wil eling welinge simbok. Piye? Dadi menungsa urip sing jujur, Ndut. Lho, ana unen-unen Jawa. Aja muluk barang kang melak, pindane uripmu bakal kaselak-selak. Lho, nek ora nggonmu aja jupuk najan iku nemu wa. Mergo iku ro hakmu. Lah aku wong tuwa mbok kandhani lho. Lah aku ora ngandhani, aku omong apa enenge. Lah aku rasa mbok kandhani, aku lah wis tuwa diaplok gerang. Iya, ra. Lati ana barang melak ora sambok jupuk nek ora ana ora wekmu dhewe. Lah aku rak podo ae, mangkat ke pati, mangkat ke ngemplak tekan kene. Ana barang gempletak pinggir dalan, aku ya mau jupuk. Loh, apa? Larang. Wah, nek didol ya oleh akeh duite. Nek ora mbok jupuk kowe mah. Ora wekku kok. Eh, apik no, apa barangnya? Blender.
kalung mulah. Lagian nambok gawa nambok surung. Oh slender iku jenenge ora kemlemprak. Lah iku ora barang. Ya barang ning slender, slender lho Mas. Lah slender kok apre mbok jumuk iku lho. Yo ora kuat biasa ditumpaki ya. Yo tegese yo nemu barang kaya to HP kuwi mau. Enggak tau ora aku. Dompet slender enggak kena ditumpaki ya. Slender yo kena tapi apa ke iso? Angel ya. Angel no. Nek sepeda motor ya ditumpaki. Sepeda motor ditumpaki kena. Kapal ditumpaki. Kapal ditumpaki kena. Nek saiki tak takoni. Apa? Numpak apa sing mbayari paring larang? Goblok ketakon ngono, Pak. Eh, aku masih yo dagelan bocah lagi di ingsure yo ngerti Mas, aku yo wis tau ning luar Jawa. Iya. Yeah. Umbal apa ae sing paling larang mbayari kuwi pesawat terbang, kapal mabur, tiket sak tumpakan ae nganti 1.500. 1.500. 1.500 nyampe 1.800, 2.000 tahu aku. Wayah mudik rame. Kok mbok takokno iku lho, numpak paling larang yo pesawat. Omong kakean ora cocok blas ora toto. Numpak sing paling larang ora numpak kapal terbang gak. Kapal laut? Gak. Lah numpak apa? Numpak gajah. Kok iso numpak gajah? Gajah murah 15.000 ning Bonpine kena umbal ping pindho kok. Ya rumang sami kuwi. Adi wongso mubeng peng telurnya lho. Kowe putune paijan iki mang ditumpakno kabeh. Mubeng niku mang. Ya. Iku ketoke ora larang. Nek anggere wayah 2.5 ya kudune komplit. Mbok 14 juta mbok 15 gak ora aku. Iki lek takok njebak wong. Wis njebak iki. Numpak apa sing paling larang iku jenenge gak numpak gajah wong. Gajah sing dadi wong iku nanggap ketoprak blok goblok. Lah mang ditumpaki apa ora? Tumpaki. Lah iya. Masak mau nyunggi gajah ngono iya. Ora yen numpak gajah ning kan gak gajah wong Mas. Iku kan gajah ora gajah hewan ngono lho. Lah nek ketoprak apa mbok gajah tenan panggunge rambruk piye? Cek ora toto iki. Lah ketoprak tak gajah uang, lah mereka kok gajah wajarane uang. Lah ya maksudnya iku ngono, kan kowe takokmu ala omong aku omong mbek 7 RT biasa omong mbek kowe kok ngeluh aku. Ya umur mbrung tutuk iku wah. Lah nek mulane aja kakehan mangan soon dadi oh mangan soon ora ngono, iku mang ora perkara larang nganti juta-juta ini orang perkara numpak gajah ya perkara apa ini? Perkara yang gue nanggap ketoprak siswa budaya ya no. Ini siswa budaya bingung ini orang kaya padatan orang kaya biasanya, biasanya nak main nongkono-nongkono biasanya ini mainnya awalnya ini jam 9 gambyong ini memang sore jam 8 wis gambyong ya nek kono-kono jam 8 gambyong itu biasanya rampungi 2:30 mulai sore bare ya kasih. Iya, rampunge ya jek wengi 2:30. Wong iki nanggone Kang Ragil, nanggone Mbah Ide, nanggone Mbah Paijan dhewe, ya kudune dikaceki. Nek kono-kono acak sore rampunge 2:30, nek kene iki wong kadune dulur, rampunge aja 2:30. Jam pira? Jam 2. Dadi apa tak kampleng gawe man. Lho kok kowe kok ngamuk kok? Ora ngamuk piye? Jare nyedulur lan kondot iri-iri drungokno kepenak kok. Nek cakok jam 9, kono-kono jam 2, paling ora kene ya jam 2 kok. Lah jam pira? Ya paling ora ya jam 4. Ngono wis nyedulur lho. Maksude iku jam 2 iku rampunge dagelan. Kok ketoprake ditutupno 2:30 utawa jam 3, gak masalah. Gak masalah ketoprak nganti jam 4 ya ora masalah teng. Wong ketoprak ya ora kulakan. Ketoprak ora kulak, ngene ya diopeni. Ketoprak nganti jam 4 iki lho takoni ibuke gelem nonton apa ora? Ya takoni kowe. Jam 4 purun, Bu? Jam 4 saestu niki. Kersane nimbal mriki melih, Bijing. Jam 4 purun. Saestu napa mboten? Bapak kono. Mbak Paijan rampung jam 9 purun. 4:30 gelem kabeh cah jam 5 dosa kabeh kok dosa aku piye nah, ketoprak jam 4 ora masalah jam 5 berarti ora dosa subuh masuk akal ya ora cocok no Pak aja no jam 5 kok sampean ra subuh ora subuh kawanen kawanen mungkin Pak ya kudune umume iki nak jam 8 wae wis biasa ya jam telu kurang seprapat atau jam telu ora masalah. Ora us wis umum lho. Kali sesuk yo ketoprak sesuk nimbal lho, Deng. Yo ngerti dhewe ketoprak laris sak dunia lan akhirat.
laris kok akhirat iki. Dunia dan akhirat tegese ora ana sing ngalahno to. Lho nek piyai kene wis mudeng wis cetha. Nek siswa budaya panjenengan laris, lah meneh kok sasi sawal apit besar tetep full. Iya, lho. Wis umum. Sasi dengenane ruah. Alhamdulillah Pak Bu siswa budaya angsal selikur tanggapan. Ruah lho iku. Lah poso ndek ingi. Iya. Poso-poso itu Pak siswa budaya untuk 14. Aku lagi melok iki semenengku Mbah Pak. 14. Sing papat tanggapan ketoprak sing 10 ngedos kurang ajar kere-kere awakku kesegatel kabeh lho aku daglan kok ngedos lho legene sing nanggapi mergane ning Sulawesi lho teng aja ngijin ning sini daglan kok ngedos lek ibarate ketoprak daglan iki artis-artis daerah paling ora menghormati ngajeni awake dhewe toprak kok ngedos emoh kowe ora butuh nek ana sing marani kon nebang tebu ya mangkat. Aduh. Ku padha iki. Padha lek. Tapi apa nyambut gawe sepenting halal arek. Sing penting halal. Sing penting halal. Awak sehat warasan. Dunya sing paling utama, dunya sing paling ora ana hitungane iku awak sehat utawa waras. Bener, mangkane kowe kok ora. Ya ora no pindane kaya tanggaku sugih ate umum. Dunyane akeh. Duit tipi lho, sanging sugiye 200 in. Wah, bane podo gebyok. 200 in ora tipi ku. Lah iya, saking sugiye ning awake ora sehat. Kula-kula duwe tipi gedhe 200 in, ora iso ndelok tipi mergo awake lara. Mripate receh terus. Ora iso ndelok. Lah tipine sing ndelok sapa? Didelok tanggane. Delok tanggane. Iya iya iya. Mobilnya akeh telu. Wah. Yo ora ora iso nyupir. Yo ora iso numpaki. Lho ora iso numpaki, lho numpake piye mlakune ngene. Wah, iku kena penyakit. Merga awake kurang sehat, cek ora ndi apa-apa lah, sing penting awakku warasan. Lho berarti mobilnya sing numpaki ora ndek. Sing numpaki ya supire. Wih, iya merga awake lara. Ngono ku ndut. Wong wis awak lara, bojone ayu. Ya. Delalah kedadian innalillahi wa inna ilaihi rajiun mati wong iku mang. Lah terus bojone? Mati. Montor-montor ora ana sing numpaki supire. Tipi sing delok tanggane. Tipi sing delok tanggane montor sing numpaki supire kabeh nganti bojone sing numpaki ya supire. Heh? Supire ya? Tak jotos mati iku malah. Lah kowe mana? Maksudte iku montore iku di anu rental no, no maksudnya ini mobilnya di rental no bojone mah lo darah aku sing numpahi siapa re? Mbah ono takok misalnya lo makanya aku urip ning alam donya sing paling penting awak sih awak waras mencari Mbah Penceng bondo donya kersane kenane lungo derajat yeah. Pangkat isone minggat sing penting awak seger waras mangan sak mangan mesti enak mesti enak jono awak kurang sehat mangan nopo ae ya tetep ora enak bakso iku dak enak aku lumah aku eh aku mang njoba ngono kok aku mentu njoba bakso gak doyan bakso gak doyan aku lha kan dek iki nek mampir nang warung bakso pentole aku pentole tok niku pentole tok kadang ya nek ana mine sithik-sithik gelem terus ana kule niku kadang ku ora mesti ya mbak pangan ya tak pangan kadang lho mbak banyune ini ya kadang dikai duduk duduk ya mbak umbe kadang tak umbe kadang lho ini ngasihnya aku mau ngasihnya murah pentole aku ini di imang aku ada resik kadang lho kok tak mau jisaknya aku malah wah man bakso ya ntar omang kontar ya kadang aku dian pentole mine ya kadang sithik-sithik kadang nek ditukokno ya gelem wong jenenge wong. Barang gratis nek mau. Matur nuwun Mas Lenteng ya. Heeh. Ing kanggone keluargane bapake sak keluarga Mbah Paijan. Ya. Komplit mau sibuk. Putrane ndek gawe sibuk makani wedhus. Wira-wiri ae aku. Lah kesel Mbah, Mbah ngur. Kabeh keluarga kabeh ya. Iya, sak komplit sarret. Sing dulur kabeh. Sing ndek wedhus mau kan kulino. Pranto dadi sing ngopeni ya mbah kabeh. Alhamdulillah ya matur nuwun dongane karo piyai kene aku manggonku ya pol kono. Sanding kandang wedhus mangga aku mang ora turu andut. Iya.
Turu ya kawet jam pirang turu. Rumah saku mau udan. Ora udan blas. Gemes. Rumah saku gelalah aku ngelilir. Cipratan uyah pedes jebule. Oke manggokmu kok nandek mundur ora gelem rada menjero ning omah. Oh, aku keturon arek. Lek kon seger, mangane matur nuwun. Muga-muga Mbah Paijan ya seger waras, panjang yuswane. Amin. Amin Bu nggih. Weduse kabeh masyarakat kene mayoritas sak peternak wedhus. Iya no. Dongakno muga-muga lemu-lemu didol payu larang. Larang. Mayoritas masyarakat kene wedhus kabeh teng kono-kono-kono wedhus kabeh. Komplit yeah. Pokoke rejekine masyarakat kene berkah barokah. Amin. Supayane siswa budaya iso sowan rene neh. Iya. Ngono. Sing penting iku ya madhep-madhep karo sing gawe urip didongakno kewarasan. Asine kowe omong-omong masalah mau sholat sembahyang nasine mudeng apa ora kowe? Sembahyang sholat ora mudeng yo ngerti. Kowe tau piye sholat? Yo tau no, sholat kok ora tau mbok anggap apa aku. Omahku yo ngarep masjid niku roh dhewe kiwa tengen langgar. Lah langgar sing akeh nggon aku kok. Lah kenapa? Nggon aku sak desa ku langgare 6. Ora langgar iku. Kandhani kok langgare 6 karena aku apa tak dol kok papat. Apa ku golek wedokan? Lho. Kok langgar kok mbok dol. Maksudnya kayune sing elek-elek kok didol. Mbok ganti kayu jati dicor kaya dalane mangku. Yen iki gumun wong e. Iya. Paspale ragate akeh malah dicor mengkono. Heeh. Ning main nang kene asine adoh dadi cedhak sebab iki nek awak dhewe kaya aku, heeh. Kanggone Tanjung Anom rene iki tengah sawah metu kene iki gampung cedhak. Dalane wis dibangun. Kowe inuk tengah sawah ya aspalan. Ning iki aku sing tak susah iku nek simpangan karo motor kok kono. Aduh, susah yo piye dalan ngepres aku ndek awan apeng guling kok. Lah kowe gak gelem laku mbok tuntun. Tuntun nek ora ngono montormu sunggi. Lho iku ndut. Kowe iku kok ya matur nuwun. Pak matur nuwun, Pak. Apa? Apa ya apa? Saiki lho, saiki gendeng ta apa? Guyu apa? Iki tulisannya apa? Sunan ini kok. Bene lah sepele tulisannya ya Arab. Arab endi? Iki. Ya dhuwur. Iku ngusak pitik ta maca Arab. Lha maca Arab tak kudu bener ah kok. Paling ora ya bismillah sik ora-ora kok. Lah yo ki mikir sik ki bismillah ta apa. Bismillah ta. Sarkam dihukum Liru. Iki piye iki? Suwale sing dikum. Assalamualaikum. Iki piye? Salam. Sarkam dihukum. Ayo iki piye? Assalamualaikum. Ya Allah Gusti. Assalamualaikum kok tak waca. Sarkam dihukum. Liru iki sak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari keluarga tuan rumah minta gending satu walang kekek Juli Jawa Timuran dari Bapak apa itu? Aduh itu Juli kok teko Jawa Timur? Aku wong saya tua itu lah segumun kok macam nek selek cedak malah ora ketok nek adus nek ketok iki ya Mas. Darane macane aja ngono. Piye? Namplekno telengmu. Ya malah ora ketok no kok. Ado. Bapak ngarepan nggih. Ngarepan bapak ngarepan. Ora usah mburusi ana wong nyanyi kok mburusi. Jalukane walang kekek Jilajoli. Walang bapak. Kekek Jaipongan. Jaipongan diaturno. Ya, munggahe. Wah, nganggo munggahe. Ya sadurunge diaturno lagu sing nganggo gamelan, diaturno campur sari dawan jare kudu nyanyi embak-embake. Ya. Aku penyanyine kowe MC-ne, iso MC apa ora kowe? Lho iso no MC kok ora iso. Boleh malam ini. Ngono. Kita sambut artis kita iso apa ora kok. Iso lho aku sing ngapain MC kok iso omong ae. Enggak lho lho. Critane mbek maca ngene to. Lho. Dalam rangka kita ngono iso apa ora? Iso. MC lho. Iso. Iso tenan ta ora? Lah MC singkatane apa aku mudeng kok.
MC singkatane apa? Master of Ceremony. Dadi MC. MC Ceremony. Master of Ceremony tegese pembawa acara. Nek nang Jakarta, yo nang Jakarta. Nek upama nang kene. Ngene yo MC. Yo Master of Ceremony. Bu, apa? Modal cangar. Kok modal cangar? Yo MC yo Master of Ceremony. Lah delok nang ngger pokoke omong dibayar. Iya. Kasihan sik kok. Mbak-mbaknya aku penyanyine. Apal. Mari ini diatur no walang kakak. Permintaan saking Bapak Karpan.
seneng dadi kanca, dadi kanca mergo manggon ning siswa budaya. Ketang sepisan nek Mas Tejo wis ngaturno kan kepenak. Ya. Iman diaturno kagem kanca kadang-kadang kinoman Mas Lenteng ya. Iki spesial campur sari kreasi dangdut rancak. Rancak. Mano plato lengo lengan keto ingan to ije Facebook Facebookan. Bocah wedok ora ketinggalan
ninggalan rambuté dawa dipotong dadi lanang nganggo kaos lali gak kotangan loh barang dinggo mlaku kaya pelembungan kapokmu kapan bocah wedok katik biayaan ngepek Banyumas kececeran rupane ayu didol eceran ala kier kier sawone dipangan uler atuh dulur aja ngaku pinter mergo saiki kowe mengko bisa keblinger aku seneng lak sepedhae sayang sithik ngebir kone bolong aku seneng karo bocae sayang sithik gegeden bokong guyu atine bunga lah gendut wis galang omah omah jejer loro lah sing ngarep kacane naku kacane aku tek kandel kandel bojone gendut tangane tugel ugel bab kapokmu kapan bocah wedok kok biayaan meneh kates mas awan-awan rupamu kenes dan juga menawan panas-panas aja meneh kates tuku srabi diwadahi kerdus dadi prawan aja kenes-kenes nek rapayu nikah mengko disusul wedhus cukup semanten kidungan kula sae lan boten nyuwun pangapura ya ya ora ketang ora ketang wis diaturno sewu wonten kelang angunge payene ketoprak sakene niku lha meneh tek gending tayub meneh kok jula-joli ngeten niku sakniki pun jarang ngeten wis campur sari wis pira-pira tayuban diaturi sunan jula-joli ora ketang sak gatuke nggih diaturno sebabe piyai kene iki yo ngisine wong sebabe apa kene kan daerah kesenian daerah kesenian daerah seni ngono lho mangga ketang piye matur nuwun ingkang sampun peparing ana kurange anggone peparing nyuwun pangapura sakake ya ya nutukno lakon monggo ndara tenane rumangsa sengkal jroning penggalihku kekes atiku napa masalah jenengan rada serak nek mangkel wis dipikir ku napa kowe aja ono tak rasaku lho kula natel kok niku swara ngeten iku lah ya nangis kok ngate main tenggene binakon rembang swara kontek kula suntik swara suara apa? suara mantar ya suara uang otak suara mantar berlebak no sepisan katilar sedu di ning Romo Prabu Dewata Jatra iya kang ongoloro negara medang dijeki di ning Aji Soko loh belum roh karepe tak ngomong kaget sampeyan sak koran bakal tak kandi golek dalan kepi aku bisa mbale akine negara ing Medang. Nggih. Ayo, saiki podo pegang jalan. Monggo.